Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa barakatihi amin ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiku pasal sawiji yajibu wajib alal musiri ngatasé wong kang sugih apa nafaqatu usulihi nganafakahan piro-piro bapane ieu musir. Maksud bapa di dieu teh inung bapa aki nini al mu'sirina kang angel kabeh atawa kang fakir bisa. Wa in qadaru lan sanajan kawasa ieu si usul alal kasbi ngatasé kasab wa nafaqatu furu'ihi lan nganapakahan piro-piro anake ieu si musir idza asaru tatkala angel ieu si furu wa ajazu lan apes ieu si furu anil kasbi saking kasab lisigharin karena celik au zamanatin atawa lumpuh. Wa yajibu lan wajib ala zauji ngatasé bocah lanang ala zauji ngatasé bojo lanang apa nafaqatu zaujati nganafakahan bojo wadon wa mahruha lan mas kawine ieu zaujah wa alaihi lan iku tetep wajib ngatasé zauj laha manfaat kadawe zaujah mut'atun utawi pangbubungah in talaqaha lamun nolak isi zawj ing zaujah wa ala maliki lan wajib ing atase wong kang ngamilik wa ala malikil abdi lan wajib ing atase wong kang ngamilik pira-pira abid wal bahaimi lan raja kaya opo nafaqatuhum nganafakahane kabeh wa ala yukallifahum lan yenta ora merdih ieu wong ing kabeh minal amali saking padamelan ma ing perkara la yutikunahu kang ora kuat ieu kabeh ing ma wala yadribahum lan yen tak ora mukul ieu wong ing kabeh bi ghairi hakin kalawan ora nono hak. Wa yajibu lan wajib ala zaujati ngatasé bojo wadon apa taatuhu baktine ieu zauj fi nafsiha ing dalem awake zaujah apa ta'atuhu bakti ing zauj fi nafsiha ing dalam awake zaujah illa ma ing perkara la yahilu kang ora halal ieu mah wala tasumalan yen ora puasa ieu zaujah wala takhruja lan ora metu ieu zaujah min baitihi saking umahe zauj illa bi idnihi angin kalawan idine zauj. Faslun utawi kiku pasal sawiji minal wajibatil qalbiyati ikut tetap satengah saking piro-piro kewajiban kang bangsaati al imanu utawi iman billahi kalawan Allah wa bimalan kalawan perkara jaa kang teka ieu ma anillahi saking Gusti Allah wal imanu lan ngimanakeun bi rasulillahi kalawan utusan Allah wa bimalan kalawan perkara jaa kang teka ieu ma an rasulillahi saking utusan Allah wa tasdiqu lan ngabenerakeun wal yakinu lan ngayakinkeun wal ikhlasu lan ngaikhlasakeun wa huwa lan utawi ikhlas teh iku al amalu padamelan lillahi karna Allah wahdahu hale sawiji Allah wan nadamu lan nalangsa alal maasi ing atase ngalaksanakeun pira-pira maksiat wa tawakkulu lan tetegenan Allahi ngatasé Allah wal muraqabatu lan wal muraqabatu lan nginget-nginget
lillahi kadawe Allah war ridho lan ridho anillahi saking Allah wa husnudzoni lan bagus sepina atawa bagus pina tuh lan bagus senyana atawa bagus sangkaan billahi kalawan Allah bahwa bi khalqillahi lan kalawan makhluk Allah wa ta'zimi lan ngagungakeun wa ta'zimi sya'airillahi lan ngagungakeun pira-pira tetengger Allah wa syukru lan syukuran ala ni'amillahi ngatasé pira-pira nikmat Allah wa sabru lan sabar ala adai ma ngatasé nekani perkara awjaba kang wis ngawajibakeun sapa Allahu Allah wa sabrulan sabar amma saking perkara harama kang wis ngaharamakeun sapa Allah taala wa alamalan ing atase perkara ibtalaka kang ibtalaka kang ngabalahian ing sira sapa Allahu Gusti Allah bihi kalawanna wasiqatu lan kumandel birizki kalawan rizki wattihamun nafsi lan narima nyangka salahe ati wa adamu ridho lan ora nono ridho anha saking nafsi wa bughdhu syaitani lan bendu ing setan wa bughdhu dunya lan bendu ing dunya wa bughdhu ahlil ma'asi lan bendu ing ahli maksiat wa mahabbatullahi lan demen ing Gusti Allah wa mahabbatu kalamihi lan demen ing larasan Allah wa rasulihi lan utusan Allah wa sahabati lan sahabat Nabi wal ali lan kulawargane Kanjeng Nabi wal ansori lan sahabat ansor wa salihina lan kang saleh kabeh wa qala lan ngadauh sapa sayyiduna Gusti ingsun Sayyidaya Abdullah tegese Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu wa nafa'ana bih fi kitabihi ing dalam kitab Syekh Abdullah an-nasaihid diniyati tegese kitab nasaihud diniyah ma maknahu utawi opo iku maknane kitab wa hadhihi lan utawi iki kitab iku ausofun piro-piro sifat yajibu wajib opo ayatahalla yen tagawe gigindingan opo ayat tahala yen tagawe gigindingan biha kalawan ausof wayat tasifa lan narima kapardi biha kalawan ausof sopo kullu mukminin saban-saban wong mukmin wahyalan utawi ausof iku qauluhu dawuhan Syekh Abdullah qabla hadza ing dalam sedherenge ikilah iki kalam biqalilin kalawan satiti ayakuna tegese yen ta ono ya si wong khosyi iku khosyian kang khusyuk mutawadhian tur kang DP khaifan tur kang wedi saking siksa Allah wajilan tur kang dadi wajilan tur banget sieun musyfiqon tur nyaahan min khasyatillahi saking wedi ing Gusti Allah zahidan tur zahid zuhud naon zahidan tur kang tafa fi dunya ing dalam dunya qani'an tur kang ngalap cukup bil yasiri kalawan kang satitik minha saking dunya munfiqon tur kang nafakahan lil fadili kadawe kang wuwuh an hajatihi saking pangabutuhe ieu si wong mimma saking perkara fiyadihi kang tetep ing dalam tangane wong nasihan tur kang nasihat li ibadillahi taala kadawe pira-pira hamba Allah wasywiqon tur kang migawe lara alaihi mingatase ibadah rahim antur kang mikasih bihim kalawan ibadah amiron tur kang marentah bil ma'rufi kalawan kabagusana yantur kang nyegah anil mungkari saking pamungkaran musari'an tur kang gegelisan fil khairati dalam pira-pira kabagusan
mulaziman tur kang netepi lil ibadati kadawe piro-piro ibadah dalan tur kang nuduhakeun alal khairi ing atase kabagusan dayan tur kang ngajak ilal huda maring dadalan pituduh zasimtin kang andawene meneng wa ta'uddatin lan netepi ing dalem demen wa qarin lan DP wa sakinatin lan enteng wa tumanina husnal akhlaki tur bagus akhlak wa si'al sadri kang jembar atine layyina kang leuleus al janibi layyin al janibi tur kang leuleus lambunge mahfudul janahi kang mahfudul janahi kang handap asor itulah tawadu lil mu'minina kadawe wong mukmin kabeh la mutakabiron ora nono kang gumedhe wala mutajabbiron lan ora nono kumuluhur wala tomian lan ora nono kang ngarep ilang nikmat finnasi ing dalem manusia wala harison lan ora kasengsrem atau rakus ala dunya ing atase dunya wala muasiron lan ora kang napaki laha kedawe dunya alal akhirati ninggalakeun ing atase akhirat wala jami'an lan ora kang ngumpulakeun lil mali kedawe arta wala mani'an lan ora kang nyegah lahu kedawe mal an hakihi saking hake mal wala fadzon lan ora keras atau ala akhlak goreng akhlak wala jafian lan ora piro-piro wangkot wala ghalidhan lan ora keras hati wala mumarian lan ora nono kang nyacad wala mujadilan lan ora nono papaduan wala mukhosiman lan ora papaduan kene wala qasian lan ora nono atos hati wala sayyi al akhlaqi lan ora ala akhlake wala dhaiqa sadri lan ora rupek atine wala mudahinan lan ora nono ningali ing pamungkaran wala mukhadian lan ora nono ngawujuk atawa ngawujuk teh ngarepkeun anu dipika ngarepkeun anu dipika ngewa wala ghasyan lan ora nono ngawujuk ghasyan di dieu mah leungit ikhlasna wala muqaddiman lan ora nono andingini lil aghniyai kadawe pira-pira kang sugih alal fuqara'i ngariakeun ing atase pira-pira fakir pagawean urang kumpul tah wala mutaraddidan lan ora kang midar ala salatini ing atase pira-pira pamarentah wala sakitan lan ora ana kang meneng alal ingkari ing atase pira-pira pamungkaran alaihim ing atase salatin ma'al qudrati sartane kawasa wala muhibban lan ora ana kang kademen lilajahi kadawe kapangkatan wal mali lan arta wal wilayati lan paparentahan politik bali yakunu balik taono ieu si wong laha kadawe wilayat iku karihan kang mika sengit wala yula bisuha lan ora tumandang ieu wong ing wilayat illa min hajatin angin saking pangabutuh au daruratin atau darurat intahan narima tutup opo kalamuhu larasane Syekh Abdullah bin Alwi radhiyallahu anhu radhiyamu kami karido sapa Allah anhu saking Syekh Abdullah. Faslun utawi iku pasal sawiji wa mim mu'asil qalbi lan iku tetep satengah saking pira-pira maksiat ati arya utawi riya bi amalil barri kalawan pira-pira padamelan kang bagus kabagusan wa huwa lan utawi riya iku al amalu padamelan li ajli nasi karena arah-arah manusa Oyuh bitu lan ngalebur iya ria sawabaha ing ganjarane a'malul barri kal ujubi kaya ujub bi taatillahi kalawan bakti ing Allah taala. Wa huwa lan utawi ujub iku syuhudul ibadati
kasaksine ibadah sodirotan hale kang metu minan nafsi saking awak-awakan ghaiban tur kang samar anil minnati saking kanugrahaan wasyaku lan mang fillahi ing dalam onone Allah wal amnu lan salamat mimmakrillahi saking panyandu paya Allah wal kunutu lan pegat harapan min rahmatillahi saking rahmat Allah wa takaburu lan takabur ala ibadillahi ngatasé pira-pira hambane Allah wa huwa lan utawi takabur iku raddul haqi ngabalikaken kang hak wasfih qarun nasi lan ngahinakeun manusa wa ru'yatuhu lan ningaline wong annahu satuhune ieu si wong iku khairun leuwih bagus min kasirin saking wong kang akeh min khalqillahi saking makhluke Allah taala wal hikdu lan ngundak-ngundak wa walan utawi iya hikdu iku idmarul adawati nyamarakeun mumusuhan iza amila tatkala amal ya si wong bimuqtadahu kalawan teterapan hikdu walam yakrohu lan ora mikas sengit iya wong ing hikdu wal hasadu lan hasud wa walan utawi hasud iku karohiyatun nikmati mika sengit kanikmatan lil muslimi kedawe wong Islam pabean orang unggul ya sia ningan ngamakeun salam taufik ya wastis qalu halan milang-milang abute nikmat idza lam yakrahu tatkala ora mika sengit ya wong ing hasud aw amila atawa midamal ya wong bimuqtadahu kalawan teterapan hasud wal manu lan noet-noet bisa dakoti kalawan sedekah wa yubdilu lan ngabatalakeun ing man ieu manu wa yubdilu lan ngabatalakeun ieu manu sawabaha ing ganjarane sedekah wal israru lan ngalanggengakeun ala dzanbi ing atase dosa wasu idzanni lan ala panyana billahi kalawan Allah wa bi ibadillahi lan kalawan pira-pira hambane Allah wa takdzibu lan ngagorohakeun bil qadari kalawan papasten wal farahu lan bungah bil maksiati kalawan maksiat minhu saking wong au min ghairihi atawa saking liyane wong wal qadaru lan ngudar janji walau bi kafirin lan sanajan iku kalawan wong kafir wal makru lan nipu daya atawa ngabujuk wa bughdus sahabati lan bendu ing para sahabat wal ali lan kulawargane Kanjeng Nabi wasolihin lan kang soleh kabeh wal bukhlu lan kumet bima kalawan perkara aujaba kang wis ngawajibakeun sapa Allahu Gusti Allah wa syuhu lan kumet wal hirsu lan kasangsrem wal istihanatu lan ngahinakeun bima kalawan perkara adzama kang wis ngagungakeun sapa Allahu Gusti Allah taala wa tasgiru lan ngahinakeun lima kedawe perkara maksiat hati cenah ya ngahinakeun perkara anu tos diagungkeun ku Gusti Allah ngahinakeun ulama ngahinakeun habaib kitu eta teh dua perkara eta teh anu geus diagungkeun ku Gusti Allah umanya cenah habib teh kitu patut banyak ulama teh kitu patut henteu akur cenah pan ari habib jeung ulama oge sarua manusia padahal mah gitu sedangkan manusia teh menang nyokot tina lapan nasya anu hartina salah gitu jadi tempatna insan mah gitu ari manusia mah tempatna salah jeung poho tak tekudu ngahinakeun Rizik kamu dakwahna gitu Bahar Habib Hanif nepikeun ka dihinakeun digoreng teu meunang jam teu meunang kitu terus Ma'ruf Amin Kiai Haji Ma'ruf Amin abungna jadi wakil presiden eta teh ulama
tong digorengkeun tong dihinakeun cek urang salah teh gitu duh kari cek hukum anu geus kapanggih ku urang salah teuing ari hukum anu tos kapendak ku anjeunna mah kan anjeunna mah langkung uning atibatan urang gitu teu meunang ngahinakeun teh ngahinakeun anu tos diagungkeun ku Gusti Allah. Lanjut wa tasgiru lan ngahinakeun lima kedua perkara azama kang wis ngagungkeun sapa Allah min taatin saking bakti au maksiatin atawa maksiat au Qur'anin atawa Qur'an au ilmin atawa ilmu au jannatin atawa surga au narin atawa neraka. Kagoki jadi keseluan Fasulun utawi kiku pasal sawiji wa mim mu'asil batni lan ikut tetap setengah saking piro-piro maksiat watang aklur riba utawi mangan riba wal muksi lan mupu beo wal gosobi lan benduk wasari koti lan nyolong wal gosobi teh lan gosob lah gasab wasari koti lan nyolong wa kulli mahudin lan saban-saban kang den alap bi muamalatin kalawan nyambut gawe haramaha kang wis ngaharamakeun ing muamalah opo asyar'u syara atau agama wa syurbul khamri lan ngombe arak wa haddu syaribi lan utawi had wong kang ngombe iku arbauna 40 apane jaldatan jilidan lil hurri kedawe wong merdeka wa nisfuha lan saparone arba'in lirraqiki kadawe abid walil imamu lan iku tetep kadawe imam az-ziyadatu utawi muwuhi az-ziyadatu ta'ziran utawi muhi karena ta'ziran wa minha lan iku tetep satengah saking wasil batni aklu kulli muskirin utawi mangan saban-saban kang ngaweureakeun wa kulli najisin lan saban-saban najis kuntu betihan ta tong ditelan getihan teh piceun wa mustakzarin lan kang den bilang-bilang wa mustakzarin lan kang den bilang-bilang geuleuh wa aklu malil yatimi lan mangan arta yatim awil auqafi atawa piro-piro awil auqafi atau piro-piro wakop ala khilafi ma ingatase nyulayaan perkara syarroto kang wis nyaratakeun sapa al-waqifu wong kang ngawakopkeun wal ma'khudi lan kang den alap biwajhil hayai kalawan arah-arah isin